Ayah. Nimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Nimas sing tak tresnani di DM di WA kok ra balesi opo sliramu wis lali janji suci ngendi kamu tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan Putra Alesa Putri Beratama Audio Kumbakarna Multimedia matur nuwun.
sayangan pun aturaken pun pinangkani kang pun kersaken Mbak Dwi menika sak kamat-kamat mugi saged dados jambi saya alhamdulillah amakili para king keluarga matur sembah nuwun awit rawuhipun wan laga ning sak mangke setunggal pokok setunggal diaturke Putra Alisa Putri Pratama juga Kumbakarna Multimedia matur sembah nuwun pesta bahagia pernikahan Mbak Okta sama Mas Agus nginjang akhiripun nglampahi jabobul kalampahan kanthi lancar dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah.